budaya. Oke, matur sembah nuwun. Nggih, sugeng dalu Pak Tri. Sugeng dalu Dik Susi. Nggih. Piye kabare sak wise suwe ora ketemu? Alhamdulillah, sae. Sae, sehat. Jenengan. Kula sae. Suwae napa sae? Suwae, sing ndak sae mek kok enek siji engko kabeh-kabeh kanca piye? Aku demen ditunggoni Pak P iki. Lah napa? Aku mang dibisiki. Pripun? Aku yo titip-titip karo anakku wedok. Oh, kono Pak P aku. Ya insyaallah tak jogone aku. Aduh, iki yoga-yoga iki mesti anu. Apa ngompori mesti anu. Ngompori. Tapi lek ra dikompori Pak P iki kok ya ora kobok. Ngono. Iya. Nggih. Sik kula tak menyapa para penonton nggih Pak Tris. Nggih sugeng dalu sedaya penonton Bapak Ibu adik-adik cilik gede. Heeh, kompak. Terus napa? Lek 6? Ya tuwek 6 padha wae. Lawane napa? Heh? Lek 6 lawane napa? Lek 6 lawane Tuh. tuwek. Ya aja 6 ya lawane. Niki nome. Ngono. Nggih. Nggih niki pripun? Iki jenengan kula aturi jumeneng iki tak hibur para warga sing ana Banaran. Iki suwe banget lestari budaya iki ora pentas ning Banaran. Nggih. Dadi ana ing padatan dalu niki mau ngene Dik Susi. Minangkani pamundhut saking panjenengan Pak Palil kalian Mbak Septi. Nggih. Iki mang wis ngaturke tedak sinten putranipun? Nggih, Dik Jazil Andaru Gardi. Iki mang wis didus banyu suci, kaya sampean sing wingi didus banyu kobokan. Lah, tapi kok adus piyambak nih, Pak? Waduh, Kak. Nggih. Ndak didus kok aku. Mary. Mary Aradi. Iki piye? Lagune nyanyi dhewe apa duet? Campur sari. Nah, lagune campur sari. Campur sari. Nah, iki sing enak-enak wae. Piye? Jale kanca-kanca ayang-ayang ke? Akeh seritas Enak sing jalan. piye? Oh, iya Mas. Sing kene njaluk ayang-ayang. Heeh. Oke. Lah iki sing sebelah kono, sebelah kiri. Mriki, napa? Mriki ayang-ayang mriki napa? Napa? Ayang beb. Ayang beb. Sing kana nek mari yo Pak terus saya ndadi. Sing kene. Tawani iso-iso apa jale? Muni yo. Piye kan? Kabeh padha ayang. Lah iki kok meneh barang iki sik kok. Mbake nyauri anyang-anyangen. Lah, kuwi. Mbak sing jaket ireng lho. Aduh, lah sing anyang-anyangan sapa sih? Ya, iki oke sing njaluk anyang-anyang. Nggih, lagi Iki atur, booming. no. Iki sing lagi Nggih. booming lho sayo. Nggih. Jadi sing lagi viral-viralnya. Jadi untuk malam hari ini Lestari Budaya menampilkan penjenengan untuk menghibur para rawuh lagi para tamu penonton sedaya. Sumangga Mas Dwi kalian Mas Sutris Caklus dados ayang-ayang. Tarik. Mas Eleng Lestari Budaya. manisku sak tulung agung ada di rompi tentunya untuk malam hari ini. Dan juga tempat bantu Pak Pirun, terima kasih. Konton jaraan hadir. Mas Grandong. Kancane ya pikirin lho. Sedang rasane ati kang nandang sengitring liyan hanyawa aku kowe lampu tresnan kang langsung terus ajelo ojo seleh tresnan pancene
terima kasih matur